disape kok ya. Wes, wong tekan ya. Ya wis bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 tahun iki wis disape. Nah nek wong lanang mbok tekan tuwa. Nah, apa ora? Bener. Ya mulane. Apa oleh apa kowe? Jare iki benar to, benar Cali Jendro sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Remboko anjing bawono. Alhamdulillah. Matur. Piye pira kowe? Ora tak hitung sarung nek dia. Kok kandel temen? Tak etokke kene. As, kok kira Kan kowe cah cilik iki urung butuh duit to. Mboten Ibu, kula betah. Oh, sebelane malah kowe util bang aku. Wah, Bu, lha cah cilik iki ora sangger roh dolanan. Ya untungnya wis disape ya. Dadi niki nek ora ya peng mak mik mak. Wah, lha nek siji. Kan kita nek wong lanang ki ora kena disape kok ya. Wes, wong tekan ya. Ya wis bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 tahun iki wis disape. Nah nek wong lanang mbok tekan tuwa. Nah, apa ora? Bener. Ya mulane iku. Sing Gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto wah luar biasa atas ngincing ajeng kok panjake. Kandel tenan lho nek kowe dalang. Pak menak ora tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Nrumahin pantu. Mungkin aja gampang meri. Sampeyan ki Mbak Atir, sampeyan ki sing jusuk. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling akeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi akeh kan ketoke kaya nguyahi segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang niku semengi gamblek. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone semengi ya ikine mlaku ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile ya ngeprak kadang wae nek ngeprak ora bener cok iya ngono ta. Wah, ngono kuwi sing enek sing nyaluk. Ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho, Mas. Mulane Ora kena meri, ora kenalan. Iya. Sing Gerajakan Banyuwangi. Nggih, kali sinten? Usap, lah sing dikerake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras, Mas. Sing cilik iki sing endi? Endi? Dhewe ya Mbak Moko kuwi. Iki. Mbak Pia ya sono. Ayo, libuan dalam libuan, ayo. Maksudnya ya? Libuan pas libuan lah ya. Mbak Pia ya. Ah. Gerajakan ya. Gerajakan kuwi mandelok unyil ya. Iki. Terus apa-apa sing iso Mbak Nikan ya, Mbak Nikan mulai ya. Ayo sing ngajeng ae lah Bos. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mumbluk Kenapa mumbrus? Maaf. jembrung. Wong kok ngono to? Lah kan nek rumput ki jembrung nang aku ki. Kayak ngene jenengan apa? Oh, wae. Padha ta? Ayo. Oh, duit kok bodoli. Kaya wulu wae. Mbak Nikan. Mbak Nikan. Ya, langsung ke Mas, Gerajakan Banyuwangi, buka saron ki juang dobleh kencono. Ayo banter-banter le ya. Kok ndak kos-kosan. Gerajakan
pun ditinangkani. Oh iya. Sedaya pamungkutan wis disendikane. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke tak dhewekke kanggo mengko nek gara-gara. Anjir matur sedulur. Nek penontonane ya jan ana sing pindah blas lho Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ana sing pantok blas. Ayo melihat objek besar tadi. Ayo kita udah terpesona sama aku ya. Gimana Bu? Gak sesok nanggap neng nggih. Oh abot le meneh nggih. Ayo mendingan sampun Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Tati. Nggih. Kula tak neruske lakon. Nggih, nyuwun ngapunten nggih Mas Dalam, mbok bilih wonten klan-klanipun anggen kula Gojek. Kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenak. Marani. Marani. Nggih, matur nuwun kula Mbak Tati nyuwun pangapunten marang Gojekan Kelacuk pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampai tancuk kalian. Amin. Sembah nuwun. Ayo Pak Mun terus ki lakon. Oh iya. Ayo kok bengok-bengok sinun mantura. Ayo terus awake dhewe yo kirim pakai kasih.